Aku 57, Mas. Ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Gus Kausar piyantune ganteng. Gus Miftah wedi karo es. Nuwun, Mbah. Alhamdulillah. Nuwun. Sik nggih Kapolresnya ulang tahun. Kok sik engko sik jare. Kowe ngopo rene? Rada sing ngabot sithik ngono. Ana dokar dipangan wer. Halah. Kuwi dokar Kabeh apa? orang iki lho sepiro. Geger wong sak Ponorogo. Lah Lah cukur listrike mati delon kados ngeten iki dados. Cukur dereng rampung, Listrike Pak. mati. Mangan sate, mangan sate. Nah iki apik Mbah. Gus Miftah pancene ganteng, rambute dawa akeh. Rumah. Ayo. Kok sing rada aneh-aneh jenengan cepet viral. Lah iya lho Bu ya. Kula ki ngomentari Pertamina. Sing ngomong Bahlil ora viral, sing ngomong Pak Sugiono ora viral, sing ngomong kula nggih viral Bu ya. Gus Miftah niku dosane sing paling parah adalah ternyata wis 2 tahun gak ngekholim bae. Itulah kenapa kemudian Allah kasih cobaan yang namanya Allah mudah-mudahan Indonesia menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Yuk kita sambut bersama-sama dengan segala kehadiran dari Saperce Bersama Bertel Music. Suarane guyune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bu nggih? Alhamdulillah didongakne pokoke Mas. Sing nglumpuk ning alun-alun kabeh diparingi rezeki barokah. Amin. Sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Murah rezeki. Amin. Sesuk iso bayar mekar kabeh. Alah. Nyapo. Kita itu keluarga dari Pegadaian. Bengi iki spesial langsung acara disponsori oleh Pegadaian. Melayani masalah tanpa masalah. Lho, paham lho. Yuk, 3, 2, 1. Ya. Yo. Aku sing kene wis. Oke. Zero Luhe. Zero Luhe. Zero Luhe. Mana semangatnya yuk? Zero Lu. Oke. Zero Lu. Ambil angkat tangan ya. Zero Lu. Gondol bulan kompak ya. Kompak ya. 1, 2, 3. Yang sebelah sini. 1, 2, 3. Iki lho kompak lho. Zero Lu. Kita ero kabeh. 1, 2, 3. Kita yo sing rong kompak kabeh. Kompak gonku. Sing bengok sing ngarep tok, sing mburi ora melu. Jajal sampean baleni neh. Wong kene iki bantuke mencorong-mencorong. Lah nyapa? Lah kuwi bandune kelap-kelop gitu. Kuwi ngono. bandu enek lampune tak sawang kok kene malah kaya odong-odong. Lah kuwi jagani nek lampu mati. Lu ketaran. Aku sebelah kene Mas. Sing sebelah kanan jajal sampean tes sepiro suarane masyarakat Ponorogo. Sebelah kanan panggung mana suaranya? Ibu-ibu Pegadaian iki lho. Sok iki Pegadaian kabeh Mas. Iya. Namun aku sebelah kene, apamu melu ndi? Sebelah kene apa sebelah kono? Aku Yuri. Walah. Modelanmu Yuri Wijaya. Kuwi lodrok. Lodrok Ponorogo. Ayo. Jangan mau kalah. Yang sebelah sini mana suaranya? Kene lek. Kowe karo aku. Oke. Aja kok kono tuwek-tuwek kene. Ayo. Aku ijen ora masalah lek. Anu nek sing rada kemrampu gak enek to. Iki lho rame kene, kono ora rame blas. Kalau kau suka hati bilang hore.
sing kene kosek karo aku. Sing santai. Sing sebelah kiri aja melu sik. Khusus sing kanan. Delok sik. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Hore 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 hore. Hore. Hore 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 hore. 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 Mana suaranya kanan Bagong? Iya. Ketoke banter tapi sing bengok ngarep tok. Sebelah kanan tak total jumlahnya enek 2549. Iya so. Kok yo detail kuwi lho. Kono totalan apa? Tapi sebelah kiri. Tapi delengen nek grupku dari depan sampai belakang bakul ngedol yo melu delok, melu bengok. Oke, yang sebelah sini mana suaranya? Kok yo Ngerti grupku, masih tuwek-tuwek mak-mak TikTok deh. Ngerti ora? Mak-mak jajal. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Ayo, tangannya di atas. Mosok iso. Kanan, kiri, kanan. Bukan sing asam urat dem. Gua tau bahasa murah tak? Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate ah apate grupku lo masih tuwek-tuwek iso luar biasa. Sebelah kiri tak total jumlahnya 2549. Podo Ya podo iki lho. Aja samu lu ki, Mas. masaku. Oke iso. Ngono njalukmu. Sing penting kowe bahagia. Apa iso ambiaran apa iso? Yo kagak iso Mas, yo mak-mak kagak iso ambiaran. Iso tenang. Heeh. Karena tangan yang sana tangannya di atas juga. Kita bikin yang beda. Ayo kakinya di atas semuanya. Kaki jempol. Kuwi itu akrobat. Tangannya sini dhuwur. Yang bawa HP-nya boleh di atas, boleh dinyalakan flash-nya. Gini, oke? Aku mau mikir HP banyak. Kayak katenono yu. Sing kono yu. Kayak yang belakang itu. Oke. Omong-omong jamaah yang punya HP besok digadekan aja di pegadaian. Aja toh. Oke. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Wong kok ngene kok dibanding di hati ini hanya ada suaranya mana? Ya turun dulu. Api nggonku. Apa piye ini iso Mas? Api nggonku. Lakonku iki sing anyar-anyar saiki. Lagune. Lho aku ora ono sing lagu anyar lho. Sing ndi to? Sing apa? Kok grupku kono? Nyapa kene? Aku masa nguping ra entuk. Oh alah lagu anu sing selawatan iki. Saged Bu. Aja sing angel-angel lho Kang. Lagi kan anu temane kan pengajian so. Bapakku NU Ibu Muhammadiyah. Tonggoku. Bapak NU gue Muhammadiyah. Kamu kok winganane bodo ra bareng lho. Akhire rong dino bodone. Bapakku NU Ibu Muslimat, Kang Masku Ansor Bayu Patayat, melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gowo. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gowo. Arang yo salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aku delok sing ya iki nom-nom kabeh tapi enek sing tuwek-tuwek. Bareng sing tuwek-tuwek sing buanter berkate tok. Berkat.
Ndak masamu apa Pancen nikmati kuwi kok. Gonmu iso ora Yo segini. iso no kagak iso no. Jajar. Oke ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Asli. Jero aku. Mencap. Ngerti ora jamaah sing sebelah kene? Apa? Ya delengen kompake lho sampai belakang. Shollu ala Nabi Muhammad. Ya wes, yo nyanyi ning. Oke. Kicau mania mati. Iya iya. Tidak solawatan. Jak selawatan malah bejakan dangak iya. Khusus kicau mania bijing nggih. Oh sik kicau mania aku yang piye to? Alah sing Kicau mania. Kicau mania terus. Kicau mania terus piye? Gaspol dangak. Anuku. Alah. tembak ditembak lho. Anuku siap nembak. Metronom murat manet. Oke. Wepet to tempo. Oke, selawatan sih. Ya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bapakku NU ibumu pangkatku Ansor Bayu Oh pancen ngalor ngidul Iso. melu NU pancen ngalor ngidul monggo sedaya Sholatullah salamullah ala Toha Lillah. Alhamdulillah. Luar biasa sekali Mas, jamaah dari berbagai kota tumplek-blek dadi siji di alun-alun Ponorogo. Bener, betul sekali. Inilah wujud kekompakan masyarakat Indonesia, khususnya Ponorogo dan wilayah sekitarnya. Medion mau yo rawuh, komplit Jawa Timur pokoknya kabeh lumpuh. Alhamdulillah kerukunannya luar biasa. Ya iki sing digoleki ngene iki. Ya rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Wapuk. Kita biasanya golek bojone lho Mas. enggak boleh seperti Bercerai itu. kita runtuh. Kowe apal ora Ponorogo iki nggone. Ponorogo nggone kesenian tradisional sing wis kondang ning nggone mancanegara yang sudah diakui oleh UNESCO juga. Ini akeh kesenian nek reog terus nek reog terus reog tak sembarang ya apalku reog tok ngene jadele Mangkula kuwi sebelum tadi kan udah bilang kita udah dibicarakan di belakang panggung bahwasanya nanti masih ada hadroh sak bare awake dhewe iki khusus ambiaran Mas Nggih. Betul sekali. Kula manut kalih Bapak panitia. Awake dhewe ngisi pracara sebelum acara inti dimulai. Aku intine Sing rawuh ki wah komplit kok. Iki sak Jawa Timur tumplek blak. bener Mas. Paham ora weh? Nah, pokoknya niatnya ngibadah karo hiburan. Neng kene yang golek ati, yang golek pikiran. Piye carane ngulih ki awake apa atine tentrem, pikirane seneng. Paham ora? Sing penting bengi iki sing rawuh piye Mas? Napa? Mikire ben adem Ngurusi meja. Nyapa kok iso? Pun, Pak. Ben diurusi panitia nyapa. Kok sampe jelumup sapa tanggung jawab? Lagi panggung iki dhuwur. Panggunge dhuwur kok. Aku nang kene ya ayub-ayuben lho, Pak. Diomongi kok rumangsa wis rampung. Iki jajane tasik, Pak. Alah. Urusanmu ning mburi lho. Wis dikai kotakan to kowe. Kotakan opo? Kotak amal. Ajamu kan kaya kotak infak. Rumangsaku. Kene sing penting awake dhewe. Sing penting awake dhewe menghibur. Pada malam hari ini acara sangat luar biasa. Acaranya apa, Mas Akbar? Haul Akbar. Awake dhewe jarang-jarang lho acara dikaya ngene iki. Iya, Mas. Awakmu kudune wis matur nuwun. Dikon rene iki matur nuwun. Matur nuwun karo sapa? Ya masyarakat kabeh sing hadir pada malam hari ini kita ditompo kaya ngene wis matur nuwun. Paham ora? Suatu kebanggaan yang luar biasa. Betul sekali. Paham? Adu-adu teko kono awak dhewe Ora, aku cedek aku metu kok kuno aku. Cedek aku. Awak lho kene kok kan milir ngono. Aku ngilir ngono. Oh, satene ya ampun. Kondang sate melilir. Heeh. Sak lengen-lengen ngono.
Piye tangane bakule apa satene? Wah, ya tangane bakul paling ya sak lengen-lengen. Paling seneng aku sate kopok Pak. Apa enek iki lho? Sate kopok. Sate ayam sing diwenehi nganu kuwi lho aku nek ngarani sate kopok kuwi jenenge. Sing diwenehi bumbu kacang ngono kae lho. Karo wonten Bu, Sate kelopo. ah, Kopok. sate klopok kuwi. Sate. Karo dawet. Wah, aku mau ning kono. Oh, yo-yoan mangan ngombe dawet kuwi. Lah kok soyo-yoan piye? Lah, anune apa kuwi jenenge lepeke tak buatek-buatekan aku. Awakmu ketara Ora pengalaman Ya kurang ngerti ya. Adate iki nek mangan dawet jagung ngombe kae yo lepeke aja ditampani. Lah lak ngekekne sak lepeke baru tak buatek aku 3 dina lho ora tak cul. Karo bakule kuwi oyo-oyoan lepek. Sing sesuk nek tuku neh dawet jagung, mangkok, lepek, aja langsung sing mbok batek lepeke. Apa nih? Bakule langsung kat. Lah kabeh Iki apa yo Bang oyo-oyoan. Bang Masa aku kok iso komplit Mas Ponorogo Wah, iya, iki. Panganan yo akeh. akeh. Soto dek ngene iki Alah, dok. Dok. Dek iki lho. Lagi pas gak muni Mas Dok iki. Kowe iki lambemu syukur jeplak. Dek Probor ini. Coba sini, Dek, sama kita, Dek. Sini, Bareng-bareng. sini Adik. Iki yo termasuk anu Fatayat. Iyalah, iki yo biasa kan maca sinden. Iya. Gini-gini kon maca kaya ngene iki, bareng-bareng gabung karo awake dhewe. Coba nadanya C. Pak Probor ini serba bisa campur sari, dangdut, pop. Kemarin ikut anu nyanyi Gembos itu Gambus. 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 roto anu kempes lho bahasa nama. Gambus iso gembos iki lho. Bareng dandan ngene lho ketok beda, Pak. Beda. Itu kaya kebrongson. Rumangsaku jadi karo Mama Dede. Mama Dede apa? Suara iki ya, olah vokal itu kita penting. Paham enggak? Paham Mas. Awakmu ya ngono, kowe ya ning panggung, kowe ning panggung, aku ning panggung. Belajar olah vokal yang bagus dan benar, metronom bagus dan benar. Artikulasi yang Artikulasi apa nih? Artikulasi Kata. Artika Sari Dewi. Alah, itu. Artikulasi. Nadana C. metronom. C coba. Coba. Juga solfege-nya itu. Iya pinter Mas nek vokal. Loh, aku sinauku karo Kyai loro iki. Karo Kakang karo Mbak iki lho. Ben kono sampean kono. Awakmu ora tau sinau karo. Olah vokal lo ya, kamu ingat. Suara niki penak halus. Kaya ngono ya dilem. Iya dibecah. Dadi mana suarane bojomu kaya ula sawa ngosos kok. Lah kok ngenyek, lah sing ngerti sing ngadan ning Masjid Agung Ponorogo sapa? Awakmu ya? Sampean. Aku iki takon sapa Mas? Ora ngerti nek kene iki Tambir. Takmir. Ini Pak Tambir. Jadi kalau atas gini, bawah gini. Coba 3, 2, 1. Sesuai instruksi. Instruksi. Aku ki pimpinan, paham ora? Musiknya garap aku kabeh. Iya Mas, percaya aku. Hari ini coba 3, 2, 1. Hari ini. Hari Sabtu ngono lho. Alah. Iki lagu lho nyok. Liriknya lo, iki liriknya Oh lo. lagu iya. Aku umumkan. Bisa gue ya? Oke. Ya coba. Hari ini aku umumkan. Ya 3, 2, 1. Yuk. Hari ini Aku umumkan. kamu. Aku nyapa? Ya kayak contoh nih. Mas, mbok umumne aku bagian apa? Akan kubuka pintu hati. Oh terusane. Lho sing liyane to Mas, lagune kok angel men. Lha wis lagu apa? Yo sing apa ngono lho sing Ya wis kok awakmu sik. Kene, kowe kene. Oke. Wis ora iso tak tuk-tuk. Sak ujung isi. C mayo. Hongke.
solves naik. Tangga nada itu. Lah wis saya dhuwur tekan aku bosok lho dhuwur. Berarti munggah gak iso. Mintanya rendah. Sing rendahe. Jambe. Jambe, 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 jambe. Jambi, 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 jambi. Menyapa malah tadi macan. Gak iso lho mesti. Awakmu ra iso. Gak lulus iki awak Ndek no Mas. Masalahnya gak iso. Nah. Ayo ngomong dulu. G Garuda ketiga nih jadi. Ya 3, 2, aku suara 1, 2, 3. Aku putu. Jadi Nik. suarane tumuh. suara putu. Ya ayo toh. Aja anu. Isono lho. Ngono ra mau ngomong iki. Yuk 3, 2, 1. Ya. Yuk, bagus ya. 3, 2, 1. Wes toh. Sewu. Oh iya. 3, 2, 1. Sewu telu. Sewu. Kuto Mas. Aku tuku tahu sewu telu. Iki lagu. Kuat lho almarhum. Oh iya. Aja anu. Serius lho ini. Serius. Serius ae Mas. Temenan. Kowe lah anu tak sewetrum. Ya. Setrum iki setrum kesuwen lho. Ayo, 3, 2, 1. Sewu kuda wis sahiwati. Sewu ati tak takoni. Tengokmu iki lho, nadamu kok ngono. Kok mburi iki lho. Nanging Kabeh padha ngerteni. Lungamu ning endi? Men kae suara apa? Kae suarane Mas. lerong. Enggak bisa. Ini kan sudah kelihatannya sudah. Oh, belum. Masih ada sekitar 24 jam Mas bagi kita. Belum. Iya apa-apa kok angel to, Pak. Kamu kok awak dhewe iki ning Ponorogo mau panitia ya wis ngendika. Jare awak dhewe apa jenenge nek iso nyanyi apik, nembang apik engko enek diwenehi blangkon anyar, enek kopiah anyar. Mosok sing ngomong sapa? Oh, wong telu iki lho panitia mulai kowe apa wis entuk karo Abah Miftah yo ngomong. Ya berarti dicek dulu ukurannya berapa. Ukuranku 56. Oh 56 bos. Aku 56,5. Oh, bro. Aku 57 Mas. Bentar ya. Ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Kamu kok kayak goren? Kene lek jenenge Iki ora ngoren. Hadir pasti hadir loh. kaya sikan gese. Sesuk ceten ben kaya ngoren. Winginane tak chat malah sandase. Ya berarti sing aku tak. Iki nyanyi sing apik ben duwe hadiah karo Abah. Anu Mbak Probo iki kan ngechat. Loh, lah Pak Probo suarane enak kabeh. Apa nek minor sik. Boe enak suarane iki statue. Modele kaya avatar X. Statue. Best. Best. Sorry nih, best. Oh iya gak pas. Wong wedok cara wewet carane. Yo ora apa-apa. Blangkon ra pas. Blangkone ra pas, blangkone ra pas. Berarti Kuwi dane sing lanang tas teko mancing. Yo, ya meneh tas mancing. Tapi oleh apa? Badok pancing kok piye? kuwi butuh perhatiane lho, Pak. Perhatian apa yang ngenes kuwi wong lanang. Statue, setelan cuek baru malu. Kalau ada ini juga aduh abang yang malu. Aku lah kuwi statue sing ngono kuwi aku beda. Bedanya? Rasane. Ayo, besok tuker sisan kan kaya goren apik. Bayo, wipat bareng di kono tumone cowoblok kabeh. Style. Style iki beda-beda. Lah suaraku gerak, getar, suara iki ora kena di Serak-serak basah Mas sampean. nyapu Oh berarti karakternya beda-beda. Delok ya. Statue, cuek baru
Pancene Mas Perti lek Yamini biasanya ayane kumat. Enggak, ini genrenya rocker. Iya dong. Karena kita mempunyai genre sendiri-sendiri. Kalau kamu Kalau apa saya nih? itu Arabian. Ada baju versi Arabian. Kadang pasir, Pak. Jajal Mas. Style to style to Asik. Oh, berarti genrenya. Beda-beda. Ada karakter dhewe. Aku yo gak mau kalah. Sampean saka daerah Aku makili Surabaya. Surabaya. Versine Madura. Madura. Style itu versi Madura. Oh no, dengerin. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue, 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 statue. Salam kerong dari Bula. Setelan cuat baru malu. Aduh deh. Tretan sade jedul Ponorogo derma kabare pasti beres. Toko 24 jam Lalapan purnama bubur kacang hijau. ono tisate de Kene apa, Dik? kene telek. Lah udah aduh ayo. Yo enggak, ini ciri khasnya Versi saya. Madura. Madura kan. Langsung diterus nih. Lirsa Lirsa alir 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 Lirsa Lirsa alir kasana budaya seperti ini. Aja meneng ae bidek ae kowe apa? Versi Ponorogo. Oke, Ponorogo. Oke. Ya iki mainin nih Ponorogo. Musiknya Mas. Statue ini terus piye? Stasiun ini. Kucingan. Aduh. Gatel Mas. Karo kalmanak lah gatel. Ayo. Saleng nih. Seto, kowe kok ora ndelomok iki jane-jane. Lha kok ora piye kok marah bengak-bengak tok lagune. Ponorogo Mas. Iya Ponorogo joget lah stasiun ndi kok pasang ora. Ya mau Ponorogo tok ora nek Oh, ora itu. Kowe mau joget tok to? Iya, Berarti iso joget sembarangan Ya iso. iso to Mas. Sak lagu gas ben sing enak. Nadane bass minor. Iki. Minor ya. Wengal. Ono ning galek minor to. Sik to. Aku mbok kon ngalih apa mbok kon minggat. Kon ngalih kon dalek iki lho. Timbangane kowe kene keruput-keruputi tok. Minor ya, minor. Oke. Agak maju deh. Kowe kono. Sini ada. Diatur biar enak vokalnya itu biar tertawa. Mari Pak wae. Aku melu ora. Konrono lo. Iya. Aring-aring biakar gedang campur sawi Tinjang borok janur kulumi sun bedong Godong sawi enake urapan klopo. Percaya bedan dodo iki. Langsung Ngali aja melok Ojo ngisro. Langsung bareng Gedang ayo dang dangkel jati ayo di Jon masa kudu pernah dangkel gedang Nek isro kan. terminal Medion Ngawi Iki gak ngono to, Pak. Latihane guru pedhot. Enak iki, Bos. Ora nyambung lho. terminal Medion Ngawi 3, 2, 1 sak serku Iya, Bos. Latihane
Gula pedot. Melok dah. Ah, joget. Merah melu aja joget. Dari Percil CS matur nuwun kathah lapat nyuwun pangapunten. Ijo. Pakai kita mati. Kita bertemu di acara nanti bersama Abah Miftah. Kripik gedang godong. Godhong telo sithik edang waton roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Habis ini acaranya apa ya? Alah takon. Kripik gedang-gedang telo sithik edang waton roto. Bila ada sumur ladang bolehlah kita mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi bersama sholat. Ditutup mari kita Acara masih berlanjut. Kami kembalikan langsung kepada MC kita. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir niku kula sowan haule Mbah Ilyas. Masih sama friend Giri. Salah satu usul saya waktu itu kenapa saya akan gondok itu adalah Pak Giri itu kan membuat jembatan dari Donopuro ke Tegalsari. Leres nggih? Saya matur sama Pak Giri, apa friend? Mbok jembatannya dikasih nama Donosari, gabungan dari Donopuro dan Tegalsari. Makin ajeng kula aturke titik supaya Gus Kausar makin pirsa cerita niki. Lah, soalnya kula kali Gus Kausar sama-sama kali Pak Giri niku kan punya hubungan. Tapi bedone kalau saya ke Pak Giri itu donatur, Gus Kausar penerima. Nah, kira-kira. Jarene ning jazil sing ditampa mung wit-witan. Wit siji tok. Untung tidak masuk gratifikasi ini. Gus, niki jembatannya sudah saya kasih nama. Jenenge napa Pak Giri? Sirotol Mustaqim. Niku Gus, saya minta namanya Donosari, dikasih nama Sirotol Mustaqim, yo kepleset tenan. Tapi saya meyakini bahwa Pak Giri niku tiyang sae. Pun kok yakin. Nggih napa mboten? Pak Giri saya napa awon? Saon napa awe? Malah kaya wong mati. Niki wong apik niki. Semoga-moga Pak Giri sae nggih. Dijaga oleh Allah nggih. Amin. Nah, akhirnya dengan berbagai hal itu saya memutuskan aku tak raning Ponorogo dhisik, termasuk halnya Simbah 2 kali saya sama sekali nggak hadir. Ternyata Gus Ali niku pirsa. Gus, iki lara mok gawe acara, buyar. Gawe acara. Akhirnya saya ndalah sowan Abah Yehuda kepake kali Gus Kausar kula matur. Gus, saya didhawuhi sama Gus Ali ndamel haul besari. Gus Kausar kersa rawuh mboten? Kersa. Kiai Kafabi kersa rawuh mboten? Kersa. Ndelalah Kiai Said niku badhe tindak mlebet rumah sakit. Buya Kiai Huda nggih ngoten. Mudah-mudahan beliau-beliaunya sehat semuanya. Amin. Nah, kula wiaran kali Gus Kausar niku. Wis, Bros, aku tak rasa ngaji wae. Mila kula niku mboten seneng begitu posternya pengajian dulu menika ning Jazil diunggahke. Dibanding-bandingke. Penggemare Miftah, penggemare Gus Kausar, tak kandhani. Kowe kudune lak ndelok ana aku ana Gus Kausar sak panggung ini kita kandhani. Jenengan niku gak ada opsi. Pengen duwe anak sing ngalim kaya Gus Kausar atau sing retak atau yang tidak ngalim kaya Gus Miftah tapi sugih. Jenengan kudune niku ora usah banding-bandingke tapi duwe pilihan. Mila kula niku gak ada prinsip dadi wong alim supaya manfaat karo ilmumu utawa dadi wong sugih manfaat kelawan bondomu. Lah kowe ora ngalim ora sugih dadi wong apik.
Lah wis ora ngalim, ora sugih, ora apik dadi wong sing meneng. Saniki lak cilaka, wis ora pinter, ora ngalim, ora apik, cangkeme cerewet. Enten mboten sing model ngoten niku? Kowe kudune, oh, aku duwe cita-cita lah, nomor 1 prioritas. Ya Allah, muga-muga anak kula ngalim kaya Gus Kausar. Umpama kepepete ora alim kaya Gus Kausar ya Allah, umpama rada kaya Miftah kaya ya Allah, minimal jenengan dadekke anak kula kaya Gus Miftah tapi sing sugih. Niku lak pilihan, ora kok malah mau banding-bandingke. Sing cilaka ki kowe dadi kaya aku ya ora iso, dadi kaya Gus Kausar ora iso, cangkeme isone mung banding-bandingke. Wong ya teko. Ya melu bengok. Jilbabe coklat. Eta. Kula cerita kali Gus Kausar. Gara-gara takoni kali Mbah Lukman apa sapa kula ki lali. Gus, kan Gus Kausar ngomong ngene kali kula. Anu ya, Gus Miftah iki lak sing rada aneh, kuwi langsung viral. Tapi lak sing apik, kaya berbagi ngumrohke wong, ngumrohke guru, kuwi ora tau viral. Gus Kausar iki. Oh, apa to, Bro? Kok sing rada aneh-aneh jenengan cepet viral? Lah iya lho Bu ya. Kula ki ngomentari Pertamina. Sing ngomong Bahlil ora viral, sing ngomong Pak Sugiono ora viral, sing ngomong kula nggih viral Bu ya. Pokoke cangkem kula niku bakal viral. Lah sing kula niku males ngeten Gus Kausar. Kok aku akhirnya mau alas mriki. Mbah Icu, Ibu Bupati niki dadi seksi. Sing bangun makame Mbah Besari niku kula. Kula niku mboten urusan. Jenengan niku ngakoni kula putune Mbah Besari napa mboten? Kula ora gagas. Sing penting makame jenengan uri-uri. Gara-gara kula viral es teh, nasab niki diosase meneh Gus Kausar. TV niku moro, golek narasumber ning Medion, golek narasumber ning Ponorogo. Apa benar Gus Miftah itu nasabnya Mbah Muhammad Besari? Kula jawab, ora mau akoni putune Mbah Besari ora apa-apa. Kok aku dianggap muhibin wae wis seneng. Ning nyatane sing bangun makam ki ya aku, sing gawe hal gede-gede ya aku. Saiki kok malah rebutan ngurusi makam hanya perkara kota infak. Ayo, kowe sing krungu-krungu kupingmu panas karepmu aku ora urusan. Enak. Kula mboten urusan. Aku ora makoni mboten napa-napa. Lak versine Mbah Icuk niki sing diaturke teng kula. Miftah duwe bapak Muhammad Muradi, duwe bapak Boniran, duwe bapak Usman, Jalal Iman, Nyai Madarum, Mbah Ilyas sing ganteng niku wau. Mbah Muhammad Besari. Tak sangka saking jalure Mbah Icuk niki wau, kula nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari, nomor 8 saking Mbah Muhammad Ilyas sing ganteng niki wau. Mila lak kula niku ketiban ganteng, ya lumrah Mbah Ilyas kok. Tapi kula mboten gagas, diakoni apa ora iki aku ora gagas. Kewajiban kula niku bekti kali Mbah Besari. Jenengan mboten ngakoni kula mboten masalah. Tapi mbok yo aja rebutan perihal pengelolaan makam. Kowe lara duwe duit nggih ngurusi makam, ngomong. Kaya nyuwun sewu, Mbah Icuk. Gus, nika makame Mbah Anom Besari nyuwun dipun pager. Pripun? Nggih pun telase pinten kula sing dandani. Saniki mun dipager Mbah Icuk? Sampun. Wow, Mbah Icuk dawuh melih, Gus, niki makame Mbah Besari mun sae. Makame Mbah Hasan Besari sampun dipager. Makame Mbah Ilyas dereng. Pripun? Nggih monggo dipager kula sing ragati. Aku kurang apa? Sebelumnya, monggo kita dengarkan mau itu saking Buya Kafabi. Monggo Buya, aturan berkah Buya. Nggih, dawuh Buya. Mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kita mendengarkan panjang lebar dari Gus Miftah. Kita hadir di sini harapan kita mudah-mudahan kita semuanya bisa meniru atau mentauladani
almarhum Kiai Besari Muhammad Besari napa? Kiai Ageng Muhammad Besari, dan mudah-mudahan anak turun kita minas solihin wa solihat, amin ya rabbal alamin. Kalau kita benar ada yang mendukungnya atau mendorongnya, ada yang menasihati, ada yang mendoakan. Mudah-mudahan Bapak Prabowo, Presiden kita, mudah-mudahan selalu oleh Allah diberi taufik dan dijaga oleh Allah. Mudah-mudahan Indonesia menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negara yang damai, indah, makmur, sejahtera, dan Allah mengampuni dosa-dosanya warga negara Indonesia, amin ya rabbal alamin. Kata Imam Fudail bin Iyad, law kanat li da'watun mustajabatun ma ja'atuha illa lil imam, li anna sarhal imam amun, idza sarhal imam sarhal ibad wal bilad, wa idza fasadal imam fasadal ibad wal bilad. Kata Imam Fudail bin Iyad, bila mana saya mempunyai doa yang mustajab, bila mana saya mempunyai doa yang mustajab, maka doa ini akan saya khususkan untuk mendoakan presiden. Sebab bila mana presiden baik, maka negara akan baik dan rakyat akan baik. Mudah-mudahan dengan diadakannya hal ini, Indonesia yaitu oleh Allah selalu dijaga dan rakyat bersatu, amin ya rabbal alamin. Sebab kekuatan negara itu yang paling penting adalah bersatu. Mari sama-sama kita simak mawaid saking panjenenganipun Gus Kausar. Monggo Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Imam Muhammad Ibnul Munkatsir mengatakan bahwa innallaha la yahfadhu birrajul as-salih waladahu wa walada waladihi wa duwairat hawlahu fama yazaluna bihifdhin min Allah fama yazaluna fi hifdhin min Allah wa sitri. Bahwa boleh jadi yang sangat luar biasa adalah Kiai Muhammad Besari, Ki Ageng Besari, tapi kesolehan beliau ini pada akhirnya mendapatkan satu balasan yang sangat luar biasa. Bahkan ketika masih di dunia itu sudah diberikan kepada keturunan-keturunannya. La yahfadhu waladahu innallaha yahfadhu birrajul as-salih waladahu wa walada waladihi. Terus Gus Miftah niku dosane sing paling parah adalah ternyata wis 2 tahun gak ngekholim bae. Itulah kenapa kemudian Allah kasih cobaan yang namanya ternyata ngoten faktori. Padahal kemudahan-kemudahan yang beliau dapatkan itu berkah karomah daripada koeste ya mbah baik. Dan kekaromahan atau kebaikan orang-orang soleh itu tidak kepada anak dan keturunannya saja, bahkan keberkahan itu kemudian menyebar ke daerah yang ada di sekitar beliau. Makanya estu mugi-mugi Ponorogo niku estu sae. Kula nggih mboten gumun cara misale Gus Miftah niku mau dawuh bahwa aku masih bentukku kaya ngene tapi aku iku sugih. Kula nggih mboten gumun. Keranten Al-Imam Ibnu Katsir dalam menafsiri ayat hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahla, itu menceritakan tentang perjalanan Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam dan Nabiullah Khadir alaihi salatu wassalam, kemudian nyampe hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahla fa'abau ayyudayyihuhuma. Niku wis dawa nggih sampai enten keterangan wa amal jidaru fa kana li ghulamain yatimain fil madinah wa kana tatahu kanzul lahumma wa kana abuhuma salihah. Walhasil ternyata
perjalanan Nabi Musa dan Nabi Khadir ini pada satu wilayah di mana di sana ada satu tembok, ada satu pagar yang hampir roboh dan kemudian dibenahi oleh Nabi Khadir. Padahal dalam kondisi beliau berdua ini sangat membutuhkan makan. Minta makan tidak dikasih oleh warga, tapi beliau tetap membenahi itu. Ternyata alasannya wa amal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah. Karena di bawah itu, di bawah tembok itu, di bawah pagar itu ada kanzul lahuma, ada sebuah harta karun yang memang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi hadiah dua anak yatim yang menjadi keturunan orang yang sangat saleh. Jenengan wau didhawuhi kalian kekiafa kata-kata jenengan mirengaken, jenengan hayati, jenengan amalaken. Termasuk didhawuhi Gus Miftah mau kondongake Pak Presiden, malah jere arep telepon barang. Lah aku padahal siap-siap loh. Kapan maneh telepon Pak Presiden? Ternyata gak sido. Sebabnya Ponorogo gak duwe sinyal. Pilihannya kan lo, Ponorogo gak duwe sinyal, paketane Gus Miftah entek. Sing paling mungkin sing ndi kuwi? Ponorogo gak duwe sinyal. Karena pilihannya mek kuwi tok. Pilihannya Ponorogo gak duwe sinyal apa paketane Gus Miftah entek. Kan yo gak paham aku sing anu ndi kuwi. Tapi memang ngoten, nuwun sewu nggih. Bila nggih, kula janji dalu menika mun ditegur kali Gus Kausar kali Buya Kafa, insyaallah haulnya Mbah Besari. Lah kula mboten ditampi teng makam, saya akan melaksanakan haulnya beliau di tempat ini setiap tahun, insyaallah. Nah, saya minta maaf Gus kalau wingi, karena yang tidak pernah mengatakan minta maaf, minta tolong dan terima kasih itu hanya Fir'aun. Kenapa Fir'aun tidak pernah mengatakan minta maaf, terima kasih dan minta tolong? Karena Fir'aun tidak bisa bahasa Indonesia. Ora iso. Ngene weh, percil salah Gucil. Kowe tak bayar larang-larang. Yo sekali-kali kowe kok ning ngarapi Gus Kausar apa kepiye lho. Rene Cil. Cek. Nggih, Pak. Kowe bar bodo iki manggung karo Abah bar iki ya, Le. Pripun, Pak? Bar bodo iki manggung karo Abah bar iki ta? Lah, nggih. Enggak kepiye. Lha lagi namung setunggal iki. Wingi ning Lampung. Endi? Ning Lampung wingi, Cil. Oh, kalau wingi nggih. Wayangan. Nggih, wayangan. Ning dalem iki. Ping kalih, biasanya sak wulan niku wonten sedasa niki kalih. Ning mboten masalah kula matur. Jadi Mas Percil niki uripe mendak diajak Abah. Kula diajak ya uripe kepenak. Nggih, insyaallah. Kuwi hengki barang ya ngono. Nggih, niki kula dalu niki nggih derek mriki, derek gadean kula dalu niki. Tim sukses Pegadaian, Pak. Khusus tim Pegadaian niki kula niki. Anu, Kula iso nggih parian nggih Bu. saged. Nggih Bu Bupati ra. Bayar napa mboten? Terus masuk awakmu pari. Pokoknya gini iki Percil riyen bare ampun kondur mungkin tasik mahal kiam kali Mas Hadron niku. Oke. Parian bayar lho. Oh, betul nggih, betul sak nggih. Ya wis engko tak sawer. Nggih. Tak sawer. Nadane Mas, nadane. Apa Sebutin. nadane? Nggih, ndamel parian ora mikir riyen. Sama di Sing apik lho. Oh iki. Bupati lho iki engko malah. Ibuku. Nadane minor Mas, coba. Nuwun sewu. Jan apa? Ora tok mikir ngene deh. Engko siap-siap si Hengki tinggi Gus Kausar. Nggih. Terus si Sanbang gening Jasil. Gaweke. Lah sik matur kalih menika kok madhep mriku. Angel ibu-ibu kaya ngono kuwi. Ngatur angel ram sing lanang mancing raup lah. Minor. Niki nuwun sewu. Maju njlunga, Bu. Ora apa-apa lho Kang, malah kena nggo hiburan. Mama seneng awakmu nek kedungel. Yo Hengki karo Sertem ngadeg burine kono. Kowe ngadeg ning ngarepe Gus Kausar ya ora sopan apa nek Buya Kafabe. Enak Gus Kausar. Ana Buya Kafabe lho iki. Napa, Pak? Ana Buya Kafabe sing sepuh lho iki. Romo Yai. Sebetulnya pakai wonten lepat kula. Saestu. Nganu wingi ning Yogya ana wong ora sopan pas ana Buya Kafabe. Pripun, Pak? Mulih langsung. Ora iso ngentut. Ayo dhewe mudhun kok piye ameng-ameng nyawa niki aku. Ning kono. Ning Jogja iki ning Ponorogo. Ya iki Ponorogo. Tapi kan awak dhewe tetep sopan. Iya. Nadane Mas, aja kesuwen Mas. Seneni neh aku malah. Niki sing sepindah sebab kula niku pun asal bahasa
Kula gangsal bahasa, Mbah. Apa? Saking sapa? Bojoku dhewe. Mas aku nek saking bapak aku sapa? Bapake sapa? Bapakku wis ninggal. Nungguin ya. Wis ngerti nek dinteni kaya nek arep parian ndang parian. Ya parian biasa. Bapakku NU, ibumu muslimat, Kang Masku Ansor, Mbak Fatayat, Mbak Fatayat, melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkah. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul gawa berkah. Saiki pariane nggih Bupati. Eneng watu tengah prapatan, mangan jagung joti campur es teh, campur es teh. Ibu-ibu ning pegadean, nayo nabung masih bene akeh. Ibu-ibu jo ning pegadean, ayo nabung masih bene akeh. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Habis. Saiki sapa? Aku sih Pak ibu-ibu bupati jadi ibu. Bupati urung. Urung mau gadean. Pokoke lapi, Yo lah, lapi sawer, api Yo sawer. lah ae dhewe kok. Ya. Ibu bupati. Iya. Eneng roti cacahe siji. Ibu bupati cantik sekali, cantik sekali. aku mesem-mesem. Ngetokne apa ora gitu. Alah wis teruske. Kamu enteni iki lho. Eneng roti duduli pitik, Ibu bupati kula nyuwun duwe. Kok nyuwun dhuwit lho. Bu Bupati Piyantune capek. Eneng roti duduli pitik, Ibu bupati piyantune apik. Sawer ah. Nggih, Pak, mboten sah sasu. Mboten. Nggih pun ngaten nggih. Lah mboten usah iki lho. Nggih pun Bu Amit dosa. Percil. Pak sinten mawon lho. Apa nambahi ra? Gus Kausar. Apa usah? Gus Kausar. Pripun, Mbah? Ane sih, kok Gus Kausar jatah Hengki. Serendam nggih Pak Prabowo dhisik. Mosok bupati ini presiden ora. Ayo. Gus Kausar. Presiden dhisik kok Hengki Gus Kausar. Nggih. Ora apa-apa sok laku yuyu. Nggih Pak Prabowo, serendam. Sing api. Nggih. Sae. Ngunduh semangka ning tengah sawah. Semangka ning setengah pokoknya setengah. aku iki barang Ulangi. ngunduh semangka ning tengah sawah, semangkane dipangan bareng-bareng, pangan bareng-bareng. Pak Prabowo pemimpin sing amanah, ayo kita kerja bareng. Pak Prabowo pemimpin amanah, masyarakat genah bareng-bareng. Salatullah salamullah ala yasil habibillah. Selendeng 1 juta. Oke, matur nuwun, Mbak. Alhamdulillah. Nuwun. Sik, nggih Kapolresnya ulang tahun. Kok sik jane. Kowe ngopo rene? Kowe nggih parian dhisik nggih Gus Kausar baru tak sawer. Oh nggih. Gus Kausar ya, Pak. Gus Kausar. Aku mau gak ketok piro iki mau aku. Ayo. Bismillah sih. Bismillah ya. Sing apik lho. Iya. Bolone dhewe lho. Gus Kausar. Iya. Numpak dokar nggawa areng. Lho. Nek nyapa? Ora ono Dokar nggawa areng. Dokare yo nggo piantun, nggo kiai. Apa-apa ora kok. Mbok rada sing abot sithik ngono. Ana dokar dipangan wereng. Alah. Kuwi dokar apa Bene pari? orang lho sepiro. Dokar apa pari kok? Arep lho, aku ben iso kok anu Gus Kausar piantune ganteng ngono lho. Numpak dokar bareng-bareng. Bareng-bareng lah yo iso to. Numpak dokar bareng-bareng
mangan jadah dicampur cengkeh dicampur cengkeh Gus Kausar piyantune ganteng Gus Miftah wedi karo es Nih, sangone. Sembrono iki lho. Nih, sangone. Padahal yo jare Gus Kausar. Abah barang iki. Urusane karo apa kok? ngapunten 100 wae. Ah bener. Masalah awakmu lho Lah Gus Kausar ganteng kok moro-moro aku es teh. perkara es teh 100 Mas Ora bener. Nyapa? Cil. Apa? Pak Kapolres ulang tahun. Oh, Pak Kapolres. Oh, ini lumayan Cil, kandel Cil. Oh, siap. Enak Pak Kapolres ulang tahun iki apa ki lagune duduk sing ngene iki. Lah lagu Nadane coba, nadane. awakmu dhewe ae ya Iya, Pak. Lho nyapa? aku 100 tok Lho masalah lagumu lho. Ya ora oleh wong kudune bersyukur. Semangat. Semangat karo abah diatur kudu wong bersyukur. Lah wong anu kok sirmu jeglek giyah to. Piro wae rezekine Pancen ganteng. Gus Miftah wedi es teh. Masalah lagumu dhewe Kowe kurang ajar kowe iki. sing tak apali kuwi Tapi saestu lebah niki wau teng mriki cukur geger nek rusak. Lah ngopo? Geger rusak Ponorogo. Lah ngopo? Lah cukur listrike mati delon kados ngeten iki. Terus cukur dereng rampung listrike Pak mati. Iki wau lembek iki wau. Lah cukur listrike mati lho. Ngono ki mbok sesuk diterusne dhewe. terus nih piye kok kene sinyale angel lho Ya Cil, kowe Cil, Pak Kapolres Cil. Hari ini aku bersyukur nih Lah lagumu kaya kowe. akan kubuka tutu kuwi ta. Kuwi lagu wong kon nggih parian kok malah. Lah lagune lah ulang tahun nak niku to, Bang. Aku ndelok parian dhisik kok. larian sik Pak larian Kapolres. Ana sabun dioles selamat ulang tahun Bapak Kapolres. Bapak Kapolres eneng anu gabah campur cengkeh Gus Miftah wedi karo panjang umur dulu panjang umur maksudnya Gus Miftah duitnya akeh lho Mas poso es teh Piye to Cil? Cah kuwi lho Lah, belas niku lho. iso. Ya paling gak gurine sing penak to. Kuwi mau ana sabun dioles Selamat ulang tahun Bapak Kapolres, Bapak Kapolres. ana semangka tuku ning Jakarta. Dari Ponorogo untuk Indonesia. Hari ini hari yang kau tunggu. Mandek. Seng. Terima kasih. Tepuk tangan Panjang untuk Pak umur. Kapolres. Selamat ulang tahun Pak Kapolres. selamat ulang tahun Bapak Itu aja. Gitu aja seremonial. Seremonial aja. Cil. Dalam Mbah. Tak kandhani. Nembe iki ana Kapolres ulang tahun numpang kiai. Nyarengi Mbah niku nyarengi. Nyarengi niku benjing acarane piyambak. Oh, Kapolres borone Kok sik kok benjing acarane piyambak piye Lah maksudnya? aku sosok nganggur di mana yang mulai apa ya lo acarane gini Kapolres. Awakmu kok golek. Iya, di mana golek ramangan nih. Nggih monggo Pak. Nggih, pun. lah kuwi mau apa nggih Kapolres? Lho, lah niku mau apa lho, Bang? Pariane kuwi mau. Lah niki lek sampun Ana sampun. dioles. Selamat ulang tahun Bapak Kapolres, Bapak Kapolres. Tuku semangka ning Jakarta dari Ponorogo. Untuk Indonesia. Kuwi mau sing gawe sapa sire? Kula kali niki. Ya rene 300. Minggir. Tambahan. Coba. Uangnya sing cek lho. Matur. Ora kaya awakmu ora cak. Henggi pengen ra. burun Mbah Yo tinggi apa sing apik? Apik lah. ya Mas
Kowe dipirsani kali Buya Kafabeh lho iki. Jarang-jarang lho Buya kersa mirsani. Apik Mas ya. Apik lah. Pokoke sing apik. Apik-apik no iki seksine piantun akeh lho iki. Ana jadah warnane ireng. Ora ono jadah kok iri. Wis jane jadah kok pilok apa biasa warnane Lali ra diwalik Mas. Mangan jadah ning peteng Alah apa ketok, apa ketok. Apa ketok. Bingung iku lak mbok ngono. Yo jadah ketan ireng ngono ora masalah. Mangan jadah karo ketan ireng ning Ponorogo mangan sate Nah iki apik. Gus Miftah pancene ganteng rambuté dawa akeh Ayo. akeh duite Ora lambemu ora ngomong. Lambemu mau ora ngomong akeh duite yo. Lah kok ora rambut dawa akeh tuman. sing ngomong terbalik Awakmu. aku duite Lah iki Bang. Ah 20.000 kowe. terus ngeyel masalah awakmu iki. Mbok sing tek ngono ya iso. Syukurono pira-pira rezeki sing mbok tampa. Kuwi dawuhe para yai. Mang mulo. Lah wong kon sing apik malah akeh tumone iki lho. Lah nggih. Awakmu lambemu lho masalah iya Kang ya. Ya. iki lho jamaah iki lho kuwi aku akeh duite kono malah tumane Ini ki. Kene. Napa? Aja nyekel dhuwit, urung nyekel dhuwit ilang malah. Bos iki aku. Bos pulung iki mbok Kowe melok grupe sapa? awakmu. Heh. Ndi sing sak yuta ndi? Lah iki kaya eling. yo ketuane kono Iki lak ra digenah. Oh ngono kuwi lak sing nyekel dhuwit ketuane to. Nggih to, Mbak. Ketua. Ketuane kula Pak niki. Oh. Niki sing ngopeni kula sedanten. Oh sing ngopeni bocah-bocah ki. Nggih. Berarti sing ngopeni sing nampa. Nggih, Pak. Cil. Koordinator. Cil. Dalam, Pak. Kowe laran duit ki sing ngopeni sapa? Jenengan. Apa to? Nggih. Yo kene. Kene, boleh ke? Syukur. Aku kok kleru to beki iki ta. Aku Lah abahe kuwi yaimu. Lah jenenge lah sing ngopeni sing nyekel dhuwit. Nggih. Slentem Hengki sing ngopeni awakmu. Kula. Nomor dhuwit sing nyekel awakmu. Nggih, kula. Selama iki sing ngopeni kowe sapa? jenengan, Pak. Apa to? Nggih. Kene. Mbah. Tangklet mawon. Apa? Jenengan acara ngeten iki piyambak. Oh, Mosok sakmene iki tambahan. kurang ajar. Larang ini, Mbok. Larang ini ra balik tenan le. Oh ya kudune bulet ngono ya. Alah awake dhewe wong lecet ora apa-apa. ya Gus Kausar urung ya Yo aja. Ono kuwi. Kualat kowe. Kualat kowe lak karo kuwi. mesti urung dongakne awake dhewe Gus Kausar iki sing dialap ilmune. Oke. Gitu. mesti dongane Pak Dongane, Pak. ben kersane anu guru Kula sing kali kowe lak kowe sambat karo Gus Kausar. pripun Pak Tetep kowe sing repot aku. Alhamdulillah Kang Pertil kae berdidongani langsung lurus ya Kang ya. Alah wis aku ora tau ndindile saiki aku lho saiki sumpah. Biyen iki tenan aku kondangku lak sadurunge nderekne Abah, Iya, iya. Kausar. Wis enek penyanyi ngono wis. Wah, Pak Pangku. Nah, aku ngene iki penyanyi sapa ae niki. Sak aku priantun wis derek paham anu para yai awakmu derek pengajian awakmu saiki wis sadar Ya. Berarti alhamdulillah. Sadar apa? Kowe Manut. mergo sadar. Lah napa? Konangan bojone. iya to Heeh. Rumah sakit. rumah sakit Manut sadar. dawuhe. Apa ya aku ya padha ki mau aku biasa tuku bakso malah bojoku njaluk sate aku ya katut sate aku. Aku ya padha ae Wong lanang kalah. Yes. Pun Pak nggih. Yes ya. Nggih. Tenan le. Nggih, sun, Pak. Nggih niki menjelang Mahaul Qiyam noto ati muga-muga sedaya pikantuk berkahipun Mbah Muhammad Besari. Nggih. Saya secara pribadi juga minta maaf kalau 2 tahun ini absen. Insya Allah setelah ini nanti makamnya Mbah Iyas kita dandani. Nggih. Muga-muga pikantuk berkah kabeh. Pokoknya dalu nika nyuwun sewu. Wau Buya Kafabeh kalau seandainya kita punya satu saat untuk berdoa dan itu mustajabah, tolong doakanlah pemimpin kita. Saya hanya minta mudah-mudahan pemimpin kita senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Ele mahal qiyam.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله